Sinebut pahlawan putri. Iki lho sinebut pahlawan putri iki ya ngene iki sesuk dadi putri kang utama ya, Nduk. Heeh. Nano. Kok ngene bapakne kok ya tegel nguntal kayane mesake anake le bengok ngasih tenanan kene. Putra Kanjeng Sira lawe. Ning saiki ya lumayan Mas Sugeng. Piye? Nek biyen ki nggo buku saiki cukup HP. Ha iya. Wong ya wis modern kok. Heeh. Kok ya nyandak iki nadane dhuwur tenan lho iki. Wong jenenge iki ya pasinaon neng nggon kuwi pasinaon kuwi ya tetep bapakne biyen ki latihane ki ya kibot. Heeh. Ning sanggar ki ya bapakne dhisik ngibot. Dhisik ngibot. Bareng ya saiki. Gara-gara ora iso pas nadane tendang rusak ngibot tekan saiki. Iki kemajuan nggo HP. Ngebelo. Bebelo tak kira ngebelo. Wirat moyo. Nah iki aku ngerti iki. Tan wurung Sri Uning mati ngono to? Gugur. Gugur. Oh gugur karo mati apa bedane? Ngertos. Oh betul. Nek gugur ki wong dhuwur nek mati ki kaya awak dhewe. Nek sing tengah-tengah sedo. Heeh. Tan wurung Sri Uning gugur. Baik gumun ki cah cilik suarane kok apik. Pak Dukuh. Iki Pak Dukuh. Pak Dukuh Balong niki. Pak Dukuh sesuk nek nanggap nimbali niki Pak Dukuh ten murah pun kalih dirgal. Dadi kusumane bangsa Iki kendange digawe gonggoina Mas ben sragene mangkat meneh tak jugetane ora keweden aku wektu mbagok nek weru dhek ora ngerti. Oh iya kae. Oh. Dek Rasul kae. Ora rasul. Lha apa? Bodo. Acat kayane bodo. Pasukuran wayangan. Sik. Saka ngarep saka mburi takone. Nyebar. Mas, ngarep napa mburi ngono? Nggih. Penak ngiringan jane. Biar ada seliring. Oh. Peti to karo lek dul